Cuplikan lakon Babat WanaMarta di dalam Kevin Wisma Saputra. Campur sambil ngodali kata kuala tengkutu paman harus sembuh paman Durpati ora lilo ing negara Astino dadi duwe para Pandhawa paman. Anak angger Kurupati ampun wasu melanggar. Pun datangaken paman Harya Sengkuni. Jar Purucana rene jar.
riak susoro maruto bawono bono margono Ora woi paman harus sengkuni wonten kados napa paman ger purutono kula wonten dawa man kowe iki tak kei penggawean iki tok bali golo-golo obong ngender Horodol iki wis ora ngobongen tok bali golo-golo bakal tak rabini sinden karo penyanyi karo tak uduni wow minjang kapan sudal on sisa dadak ngenteni opo ora ketang colo lentang samberober bedal iki naro cok
Apa?